Halo cah, iki ceritane kerja berkedok healing. Nduk arani healing yo monggo, nduk arani kerja yo ketoke yo healing. Ya wis ceritane aku lagi ning niki yo, Magelang era ketepas sampe ngecek proyek cah. Yo lanjut ki aku langsung ning kantor cah, langsung disuketi kopi ketepas khas Magelang. Bar disuguhi kopi bar ngomong-ngomong ki terus aku langsung ngecek proyek cah, tak ukurane. Set. Pokoknya ngono kuwi cah. Terus ndelok pemandangan kayak Gunung Merapi aslinya cah. Tapi kayak merbabu ya wis ngono. Kena kabut wayah awan iki. Lanjut bar ngecek proyek ya aku karo lek ali izin cah. Ning museum ketepas, ketepas kene ya museum cah. Iso ndelok Merapi. Pokoknya yo lah foto ono, dina ono, pokoknya sejarah-sejarah Merapi cah. Kuwi cah. Iki ana foto kae sing sebelah kono iki miniatur Gunung Merapi cah. Gunung Merapi miniatur. Iki juga iki dinae iki yo ana desa-desane iki wah Merapi cah. Iki miniatur iki cah, dudu asline yo. Oke. Akhirnya bar ngecek proyek wis ngecek ukuran aku mulai cah iki lewat Magelang, ora lewat Kopeng yo. Lewat Magelang rada adoh. Ya wis. Sekian dan terima kasih. Langsung mulai cus.